manglono pangapetira gending marionem ya nontono si Joko lamar lir tatit amandra kini ya nontono tapane si Joko lamar Mbok Sri Gading mlati sor kemune ngaturaken wilujeng siyang kunjuk dhateng para tamu putri kakung sinedahan ingkang winantuing Suka Basuki caos pandonga miwah pamuji dhateng pamengko gati panjenenganipun Dimas Wiyono Gotrah Kulawangsa mugi tansah benaringan bagas waras sempulur ing reh rejeki dipun paringi keberkahan sak bibaripun tasyakuran wisudan putra temanten sarimbit diparingono panjang yuswa rejeki ndrebala kiyat kewrat momong putra wayah kejawi ngaturaken gunging panuwun awit saking peparingipun makan bergizi gratis wah jan nganti mlongo-mlongo dasare sambel nyuk tasih tuwajuh kalian kanca-kanca Dewa Ruci nah wonten Dik Nita Anjani Dik Dewi Untari, Dik Nuning Dewi kalian anak kula wedok. Galuh. Kersane Waradin yo kene coba Sukarna. Sadurunge lagu-lagu dombyang-dombyang kesenengane kanca-kanca kabeh. Tasih dipun sengkuyung kalian kadang-kadang audio BG audio saking Sragen Bumi Sukawati. Tan kantun kanca-kanca sinema ST video syuting coba kaya ngopo ngetokke sing alus-alus mat-matan dhisik pesinden sing saka Cerak Gunung Kemukus jineman sak ikhlase jineman gladhek glinding saged jineman uler kambang kena jineman sarkara kena, jineman klambi lurik ya kena. Nah. Nek manut sing gender ketoke nano nano coba. Mbah, anggere wis metu kepala Jawa ngene iki wis tenan. Ya. Kepala apa? Iya wi iya. Wong urip ning alam donya yen dikages sing dawa urip
Dasaripun dipun giyaraken langsung kalian kanca-kanca ST Cinema. Tan kantun kula kintunaken dhateng kadang-kadang pamitran sae sederek ingkang lenggah wonten ing Jakarta, Mas Min Yusurati sampun mirsani giyaran langsung wonten dalemipun Lek Yono. Anak lanang sing ana Jepang ya nyimak matur nuwun nggih. Heeh, monggo. Puspita Kawedar. Puspita Nolo. Dalange Semarang. Oh. Ya. Lir Gumanti. Nah, iki anak wedok. Jinemane ya wis kaya mau. Dintekne. Iya. Wer ngadeg kok parep lungguh. Oh. Oh, Dek Upi. Nggih. Monggo Dek Upi. Tula-tuli kepenak unine. Ayo awe ayo wong Jawa nafsune nora engko ditimbang bener lupute becik
gelar pandamun caratinon ler kekonang kadya putula ler pancriting turangga esti rekata waja lelayu sayeng kaga wirekta kang murni nyanyambi kalaning nganggur wastra tumrap mustaka wangsalan kang sekar pangkur kon saben ing nawala kinarya langen pribadi Garuda Pancasila patriot proklamasi patriot proklamasi berjuang untuk dongeng enthek si panunggul paten nono panunggul apa dosane
dosa ngungkuli sesama aja tindak walat lah iku bener kandamu lali sumber ketiwasan katur para tamu putri kakung senedahan low jroning pawon ya pawon kuwi ra bagiane wong wedok to Bu Wong lanang ya kudu ya piye carane supayane iso ngedum-dum rejeki ya Bu apa Pakne? apa sing kudu tak dol aku gitare wangi rekoso ngopeni keluarga awam tak dadeke bengi kaos kuwi mung kaos partai lho bu iki malah gur senam pancen ora ana gawean. Apa seneng yen brayatmu padha lingsih. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong
J matur nuwun. Oke baik terima kasih untuk kita rajut tembang-tembang sajian dari Dewa Ruci Campursari Indonesia.